bar tak umbah ya mau Mbah Goro wis enek bubuk ngisor apa nduri ya di servis ora tau dilus-lus kok Mbah Goro. Tak ngobane Mbah Goro sik suwire tak udang. Ayo Mbah, dongane oleh rezeki gede to Mbah, ben FYP ngono lho. Peh. Nggih nambah ke modal lho. Waraga. Tak sunggine dhisik. Wah. Mbah, Mbah. Tuh, ganjel iki. Cek gagah ora, guys. Barangan ijo sik gagah ora iki. Waraga iki.